Yayi Prabu. Nuwun inggih, Kang Mas. Apa wis ana kabar saka prajurit Telik Sandi bab murcane Setyaning-rum lan Prayoga? Nyuwun pangapunten. Iya. Dereng wonten. Iya. Mbok menawa wae iki lupute awake dhewe wis njodokke antarane Prayoga lan Setyaning-rum. Kamangka loro-lorone ora duweni rasa tresna babar pisan. Inggih, Kang Mas. Kula ugi nglenggana bab menika. Rama, Ibu, kula ingkang sowan. Nah, anak gungkir, Setyaning-rum. Ayo. Kowe iki ning ndi wae, Setyaning-rum? Pangapunten Rama. Bilih kesah kula ndadosaken bingung penggalihipun Rama kalian Ibu. Iya. Ora dadi boyo pangop. Iya, Ngkir. Ora dadi ngopo. Setyaning-rum, Kados pundi Rama? bocah lanang kae sapa? Menika to, Iya. menika tiyang ingkang nulungi kula nalika kula badhe dipun prawosa kalian Brajawasesa Rama. Nulungi kowe. Inggih. Bocah lanang, Nggih, kula wonten dawuh Gusti. apa bener kowe sing nulungi putri Setyaning-rum? Nggih, leres kula ingkang paring pitulung ndara putri menika. Banjur kowe iki sapa lan papan dunungmu saka ngendi? Kula Jaka Pitana, Jaka Pitana, yogane Lurah Kluthuk. Lurah Kluthuk. Nggih, Ya. Kanggo nelakake gedhening panarimaku, kowe bakal tak weni ganjaran. napa Gusti? Iki umpama. Nggih, No yen kowe tak dhawuhke karo putriku Setyaning-rum, apa kowe gelem? menawi kula purun-purun mau nanging Nanging kepiye? ndara putri menika kados pundi? Ora kowe geton ora engko. Lah jenengan getun napa mboten putra gadah mantu kula. Lah kula anak saking desa kok. Lah nek aku manut putriku, kowe kepriye? Apa gelem tak dhawuhke karo Jaka Pitana? Monggo Rama, kula nderek kersa panjenengan. Ya. Weh, melu Kula ingkang sowan. Loh, Ngkir Prayoga, kene Ngkir. Gini. Prayoga, Kula Rama, kowe saka ngendi wae? punten dalem sewu. Iya. Anggen kula mendra menika ngupadi gagang tilaning manah. Wis oleh. Sampun lah menika Oh iki cak bakal calon. Bocah wadon, Katimbalan dawuh Kanjeng. kowe kuwi sapa lan saka ngendi papan dunung? Nami kula Parwati. Kula putrane Lurah Klitik Kanjeng. Parwati putrane Lurah Klitik. Inggih leres. Prayoga, inggih Rama. banjur ana sesambungan apa bocah wadon iki kok sowanake ngarsaning Parwati menika kula boyong bali wonten kedaton badhe kula dadosaken garwa. arep kok dadekake gar. Inggih. Apa kowe wis tresna? Inggih Rama, kula sampun sanget tresna kalian Parwati. Iya. Parwati, Katimbalan dawuh Kanjeng. apa sliramu uga tresna karo anakku Prayoga? Inggih, kula nggih sanget tresna kalian Kanjeng Pangeran. Iya. Yen ngono sarehne kowe sakloron wis padha tresnane, mula kowe bakal tak dhawuhake.
inggih ngaturaken gunging panuwun Rama. Iya. Nuwun sewu Kang Mas Adiman. Iya, kepiye Yai? Sarehne setyaning rum kalian prayoga sampun wangsul wonten kadipaten. Pramila monggo. Dawuhipun putra kekalih dipun bata rubuhaken. Iya Yai, aku mau manut wae. Pramila monggo sakmenika sami kembul bujana Andrawina kanthi sesanti jaya-jaya wijayanti nir ing sambikala.